Assalamualaikum bocah-bocah, ketemu maneh ing pelajaran basa Jawa. Dino iki sinau geguritan bab unsur-unsur geguritan. Unsur-unsur geguritan iku ana 5, yaiku 1 tembung atau kata, 2 larik atau baris, 3 pada atau bait, 4 wirama atau pemilihan aksara sing apik, 5 isi utawa makna. Nalika nulis geguritan perlu diperhatekake tema, judul, imajinasi, diksi lan majas. Nah, iki sing perlu diperhatekake nalika maca geguritan. Nah, iku mau sinau bab geguritan. Saiki ngisi LK ing ngisor iki yo. Ojo lali diisi kanti teliti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.